Oh, iki ning aku dina sama bayi. Iya. Aku nanti ada di Aku arep neng Gor Mas Pati. aku lalu ya, Kang. Ora sama lu yo. Pokoknya aku terus lalu. Ya kowe melu ning turu sik yo. Aja tinggal ya, Kang. Ya janji. Janji. Wah, sukrasane turu tak mangkat saiki wae. Kaulaku. Sapa sing iso nggawa Dewi Citrawati mbene bakal tak kei hadiah sing gedhi. Kowe iso? Mboten saged Prabu. Kowe iso? Saged Prabu. Kabeh iso? Mboten saged Prabu. Sapa kowe? Arep ngapa kowe ning kene? Kowe kudu aneng syarate. Kowe kudu iso nggawa Dewi Citrawati ing Mas Pati. Totke Sumantri. Arep ngopo kowe? Aku arep melu sayang boyong Dewi Citrawati. Ora iso, sik iso mboyong Dewi Citrawati mung aku. Kowe ora iso. Kowe wani karo aku? Wani. Aja maju siji-siji. Maju kabeh tak ladeni. Serang. Ampun. Urip. Nggih. Kowe wani karo aku? Ora, betul. Kowe gelem manut karo aku? Manut. Gawakno Putri Dimas mbahku. Sedikit tahu. Dewi Citrawati aku iso nggawa Putri Dimas saiki tak boyong menyang Mas Pati. Amarga kowe iso nggawa Putri Dimas 800, aku gelem mok boyong menyang Mas Pati. Sewu raja wae iso tak kalahke. Mosok aku kudu suwita marang Prabu Arjuna Sasrabahu. Tak tantang wae, saiki aku arep nulis surat nantang perang kanggo Prabu Arjuna. Prajurit, wenehno iki ning Prabu Arjuna Sasrabahu. Mangkat. Sedikit tahu. Prabu, kula sing sowan. Mlebu prajurit. Ana apa? Kula sing masrahke surat saking Sumantri. Metuwa. Sedikit tahu. Wah, wani-wanine Sumantri ngejak perang. Awas wae Sumantri, aku ora bakal wedi. Sumantri, kowe wani nantang aku? Wani. Maju kowe Sumantri, aku ora bakal wedi. Wah, lek ini kapan rampungnya? Tak tok kowe cokraku. Kok kowe nganggo senjata cokraku? Sumantri, aku dadi buta amarga kowe wis gawe aku nesu. Bakal tak remuk kowe Sumantri. Hei, aja dipateni. Tugas mateni udu kowe. Balik ada di asalmu. Sumantri, ora bakal tak trimo suwitamu. Kowe bakal tak hukum mati. Kejaba kowe iso mindahke Taman Sriwedari ing Kraton Maespati. Sing ketemu, ngapunten Prabu. Kenapa kok sedih, Kang? Besok aku bakal dihukum mati, nanging aku iso dikek urip yen iso mindah Taman Sriwedari ning Maespati. Aku iso, Kang. Tak tandangani, nanging ana syarate. Apa syaratnya, Dik? Aku melu ning negara Maespati. Janji. Janji. Taman Sriwedari tak pindahke. Ya Dek, kowe saiki oleh melu aku ning Maespati. Yo, Kang. Ayo Dek. Pulang Kang Suang, mlebu. Ana apa Sumantri? Taman Sriwedari sampun kula pindah. Karena kowe wis iso mindahke Taman Sriwedari, kowe ora bakal tak hukum mati. Kowe bakal tak angkat dadi patine Maespati. Dewi Citrawati, Taman Sriwedari wis ning Maespati. Tindak ono. Pinter apa? Ana pemain kan berani ngomong ning Prabu Arjuna Sasrabahu. Sedikit tahu. Mlebu prajurit. Ono apa? Ono kok Kang dari Taman Sriwedari. Sumantri, iki dadi tugas pertamamu ing Maespati. Pateni sing marai wedi Dewi Citrawati. Bali yo kono. Kang. Bali. Wah, Bali kok tak panah kowe. Pokoknya mau Bali. Sukrasana.
Kakang Sumantri, kenapa kowe tega mateni aku Kang? Nanging aku ora apa mati ana ing tangan Kakang wong sing tak tresnani. Nek umpama aku mlebu surga aku mau nek ora bareng kowe Kang. Kakang Sumantri, eling ana nalika ana perang ing kono dalan matimu. Kakang Sumantri.